tresno sing ati yen ulodo tindake Gusti. Luar biasa. Para sedherek ingkang dipun tresnani lan resnani Gusti Yesus. Shalom. Tempangaken kula Agus Marsudianto saking Gereja Kristen Jawa Bahtera Kasih Eromoko Klasis Wonogiri. Kula badhe maosaken andaran renungan Sabda Winedar tanggal 26 wulan April 2020. Waosan ing dinten menika kapethik saking setunggal Samuel 17 ayat 13 dumugi 51. Kaparengan jejer dados diri kita piyambak. Ewadene waosan kitab suci ingkang dados pepemut tumrap kita sedaya kapethik saking setunggal Samuel bab 17 ayat 13 ingkang mekaten pangandikanipun. Daud nuli nyabukake pedange ing jabane sandangane perang. Banjur njajal lumaku amarga durung tau manganggo kaya mangkono. Daud banjur matur marang Sang Prabu, "Kawula mboten saged melampah ngangge sandangan menika, awit dereng nate ngangge. Wasana sandangane dirucati." Para sederek ingkang dipun tresnani lan resnani Gusti, kemenanganipun Daud kanyata namung awit pitulunganipun Gusti. Ananging sak sisihipun menika ugi awit piyambakipun wonten dados dirinipun piyambak menapa wontenipun. Nalika Saul masangaken ageman perangipun dhateng Daud, Daud milih ngrucat ageman menika. Mboten ateges Daud anti perubahan. Awit saderengipun piyambakipun sampun nyobi ngginakaken ageman perang menika lan nyobi melampah, nanging malah mboten saged melampah. Ageman perang menika karaos mboten cocok kanggenipun Daud. Para sederek ingkang dipun tresnani lan resnani Gusti, piwulang ingkang narik kawigatosan kita inggih menika Daud mboten melu-melu. Goliat ingkang dipun adepi ginakaken ageman perang komplit. Saul ugi ginakaken ageman perang komplit nalika ing paperangan. Limrahipun tiyang ingkang badhe majeng perang mekaten. Ananging Daud milih mboten melu-melu. Piyambakipun milih dados dirinipun piyambak lan ngrumaosi menapa ingkang cocok kalian dirinipun. Cocok kanggenipun Saul dereng tamtu cocok kanggenipun Daud. Para sederek ingkang dipun tresnani lan resnani Gusti, kadangkala kita gagal amargi mboten manggihaken kekiyatan kita, nanging milih melu-melu kados ingkang dipun lampahi tiyang sanes. Contonipun persaingan ing bisnis. Ningali pebisnis sanes ngginakaken mesin paling anyar lan paling canggih, kita geger, panik, lajeng melu-melu mundhut mesin menika mboten awit perhitungan ingkang mateng. Kamangka dereng tamtu menika jaminan kangge kita menang persaingan. Saking cariyosipun Daud, sumangga kita nyinau ngali potensi lan kegiatan kita lan dados diri kita piyambak. Menapa ingkang cocok kangge tiyang sanes dereng tamtu cocok kangge kita. Boten perlu srei dengki tumrap kaluwihanipun tiyang sanes. Awit dasaripun saben tiyang nggadahi kaluwihan lan kekirangan. Kaluwihanipun tiyang sanes dereng tamtu kita gadahi.
ugi kaluwihan kita dereng tamtu dipun gadahi dereng tiang sanes. Gusti berkahi kita sami. Amin. Tresna tuseng ati yen ulada tindake Gusti. Luar biasa.